Jo, molorno digandrung. Guri kene Kubota. Apa kuwi? Kok diesel. Kono kowe gandrung molorno. Angel-angel cemplung ning kolam renang. Syukur. Goleki Gusti Putri Sriuning. Gusti Putri Sriuning. Inggih. Kula kang abdi Gusti Putri. Oh, Kang Abdi, kene Nggih. nyedak kene. Nggih, monggo mriki. Lenggah mriki mboten napa-napa Gusti. Nggih, Abdi, kowe saka ngendi Abdi? Nggih, saking resik-resik suket. Oh, resik. Nyun ngapunten pundake enten kotorane. Iya kok yo ngerti jenenge wong Lambe asa sebulu. perhatian yo Oh, kaya ora, ngono kuwi ya. ora. Senadyan Abdi ning kowe iki jen ngerti banget nek aku ki yo Ora sak minggu-minggu badakmu ki. lambemu ana solare. Iya ngobong kowe kuwi. Gusti Kok Putri sia-sia kan? rekmanipun rambutipun menika aduh wonten bledukipun eman-eman. Iki rambutmu ana tikuse aduh. Iki nek rada gatel iki rada. Oh, niki wonten. Oh, hai. Aku yo gatel. Iya iya, sik tak kukure. Ya iki lho gatel. Lho iki lho gatel. Mbok sing romantis kok Yo sikit ngene to padha aja nganti kalah. Lho, ngene. Ping apa wong kono keluarga rapat yo bahagia. Wis ben jenenge wong cemburu yo ngene. Abdi, sesuk awak dhewe mlaku-mlaku adoh yo. Yo. Alamun to kula kasembadan palakrama kalian panjenengan Gusti Putri. Wah, badhe bulan madu wonten Magelang. Iya, ning Magelang kena, ning luar negeri ya kena, kok tak tumpake pesawat. Heeh. Ayo bulan madu aku tumpakne apa? Santai gratisan ning selulup ning kono kuwi wae. Nggon kolame Pak Hanafi. Yo paling gak ditumpakne apa wong kono numpak pesawat. Aku awake numpak benduso. Ora sudi. Nggo ning Jalan dhewe. ning Itali makan spaghetti kita. Iya, Abdi tak tukokke spaghetti, tak tukokke pizza, apa sembarang kalir apa sing mbok pengen tak tukokke kabeh ya. Matur nuwun Abdi. Gusti Putri. Pizza lho pizza. Spaghetti itu kono kuwi. Awake dhewe yo mangan pizza, yo mangan spaghetti. Lho kok kowe duwe duit? Ah ngenteni sisamu. Bojo kok. Ya wis iki seriune gandrungen Jo. Le, Genti seriune sing gandrung wirat saya. sejatine ngaku sing dadi pangeran kene. Pangeran Diponegoro. Jare ngarep siji. Kok ngono himbah-himbah. Wis kok tak patenane. Aku sengit aku nek kaya ngono. Jo. Ayo. Aku yo ora iso kaya Jo. Arek Jo. Modar kowe jujung, Mbak. Rasane jujung Mbak Lucy piye? Piye piye? Junjung Mbak Lisa, nyeng, Pena. kok enak. Jujung Mbak Lucy. Junjung iki waluh. Piye? Kaya bego sing pas ning petelane lho, Pak. Ret abote. Bobotmu kuwi pira to jane? Bobotmu pira? Jajal kene Elisa wis ketok moto 42 awakmu pira? kowe iki yo salah ndelok. Aku bobotku yo 45 kacek rada lho, Eli. 45. Kuwi kabeh taipune tok. 45 ki ngisore kene lho. Oh. 70 kene. 115. Terus dhuwur pol pira wi? Ora padha karo. Mulane piyayi makmi kaya Mbak Elisa diatur, awakmu ora jange mangkok. Wet. Ayo sak nembang sak. Ayo dirimu wae sing pantes dadi garwane bupati. Tenan lho. Nanang. Iba bunga hingga tiku nyandeng bisa dadi Nggih. Podang kuning kunjuk mitra kerja Bapak Hanafi wonten PT Adikarya kadang-kadang rawuh. Bank BRI, Mandiri, BNI, sembah nuwun sedaya para kadang-kadang mitra kerja yang tidak bisa disebutkan satu persatu. Terima kasih. Nggih. Podang kuning nyau. Buka saking Mbak Elisa. Digarap sing mat Mbak Elisa. Iya. Kuwi tiba Mbak Lucy digarap cara jaranan. Oh, iya. Cara sapi. Iya.